Gedhog sampun kapiatur diri kadang kula pramugari mbok pilih menika gedhog sepindah atur pakormat kunjuk dumateng keluarga dalem gung kang hamugati panjenenganipun Bapak Kemis sak gula wangsa kajakapi dening keluarga agungipun niki ingkang sampun pikantuk sampur pakormat kala nuwun menika mugi samete gati sawegeng diri mbok pilih atur pasugatan mampir dengan tayub badhe kapiatur dening prokadang saking Areta Campur Sari matur gunggih sembah nuwun semonggo.
monggo ingkang pikantuk sampur monggo enggal jumeneng. Nun sewu saking bertamu ingkang sampun pikantuk sampur pakurmatan monggo kula aturken jumeneng saking sasana paninggahan matur gunging sembah nuwun sumina malih monggo Bapak Kemis kabiyantu dening kajeng kempit dening keluarga besaripun monggo.
Matur gunging sepapan dewun satarepun ngaturaken pambagyo ugi kabeli jengken karo satrep punden pine sepuh aji sepuh saking para tamu kakung miwah putri mligi atur kunjuk dhumateng keluarga Gung kang pinanten pakurmatan panjenenganipun mereka Bapak Kemis dalasan Ibu Boniem sak keluarga saderepun menika ngaturaken wilujeng rawuh kagem sedaya tamu pakurmatan ingkang sak menika sampun keperang rawuh tuhu pinarak wonten sasana palenggahan ingkang sampun sumadya mereka ngaturaken wilujeng rawuh saha wilujeng pinarak Bapak Ibu kanthi suka merdikane penggalih panjenengan sami saha wilujeng rahape pasugatanipun kanthi raos ingkang ecolan sing ecosa keparengipun kasugata kanthi lilipur diperkadang saking pawastri budaya campur sari ringkes arita musik mereka kinanten gangsal widawati ingkang badhe kawula jumenengaken setunggal pokok sawiji minangka atur pakurmat lelipur sapetawis kunjuk dhumateng kadang tamu kakung miwah putri ngasak menika sampun keperang rawuh monggo-monggo Bapak Ibu saking kadang tamu ingkang sampun nampi pasugatan monggo dipun rahapi pasugatanipun kanthi raos ingkang ecolan sing ecosa keparengipun gendhingipun ngajeng menika anake sapa Mas saking kadang-kadang areta mereka kersanipun Mas Jupri mundhut sampur lumantar kadang kawula pramugari beberapa menika mangke dipun regeng gayengaken lumantar kadang-kadang saking areta musik ugi Dewa Putra Lestari video syuting multimedia matur gunging jemandupun kerjasama yang sangat begitu luar biasa sekali saya inginkan ini bukan kerjasama yang terakhir nanti kita harapkan untuk kerjasama lagi dan lagi sehingga kita bisa menunaikan kesuksesan untuk bersama amin Allahumma amin baik dari teman-teman areta musik terima kasih banyak matur gunging jemandupun kunjuk dhumateng panjenenganipun Bapak Kemis dalasan Ibu Boniem sak keluarga akhiripun sampun kepareng nyewanaken kawula sakadang saking areta musik ugi saking Dewa Putra boten katerupan saking Lestari video syuting multimedia matur gunging sembah panuwun terima kasih banyak monggo Mas Jupri anake sapa Mas monggo Mas nggih ngidung rumiyin
talilani biyen kowe lunga pawelingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni gonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi burune dewatu kowe mulih malang larani ati ora nggawa duit malah nggawa bayi anake sapa kuwi anake sapa aku isin yen disawang tangga amo nyawang aku wis amo nopo ra kelingan janjine semono omah gedhe ki wis arep rubuh biyen aku ra netes ning lho nyawang anak saya gedhe ragate kowe mulai lunga bayi oleh-oleh monggo ingkang pikantuk sampun kula aturi jembaran paweliku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati nunggu ngenteni balimu tak rewangi burune dewatu kowe mulih malah larani ati ora nggawa duit malah nggawa bayi anake sapa kowe anake sapa aku isin yen disawang tangga apa nyawang aku wis apa napa ra kelingan janjine semono omah gedhe ki wis arep rubuh biyen aku ra netes ning lho nyawang anak saya gedhe ragate kowe mulai lunga bayi oleh-oleh kowe anake sapa nyuwun sewu aku isin yen disawang tinggal sampai betul sampai matur monggo ngaturaken semeneng
sudah balik nyawang dengan sampun pikantuk korban sampur monggo kula aturken simeneng saking sasana malinggahan matur buging sabah panduwun semoga rakelingan janjine semono yek sarap rugo biyen aku ranetes ning elo nyawang anak saya gedhe ragate kowe mulai lunga bayi oleh-oleh kowe anake sapa aku wisin yen disawang tangga apa nyawang aku wis emoh napa ra kelingan janjine semono omah gedhe wis arep rukun biyen aku ra netes ning elo nyawang anak saya gedhe ragate kowe mulai lunga bayi oleh-oleh lali kowe pamit lunga pawelingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati ana bojo ning omah ngenteni kok nunggu nganteni balimu tak rewangi pura usung kayu nyawang anak saya gedhe ragate mulai lunga bayi oleh-oleh anake sapa kuwi anake sapa aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh napa rekelingan janjine semono omah gedhe iki wis rapropo yen aku rana tesnalo nyawang anak saya gedhe ragate mulai lunga bayi oleh-oleh
bojone wong yen weruh aku mung bisa ndom-ndom sing tak jalno waktu kanggo aku nadyan sadila bisa nangkat pamelati arum kandane ati iki mung mikir kowe wani sobat tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ijabahi bojone wong yen weruh aku mung bisa ndom-ndom sing tak jaluk wektu kanggo aku najan sadelo bisa nambani kakangku bang melati arum kandane ati iki mung mikir kowe wani sobat tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ijabahi Matur booking sepapan dhuwur kunjuk depan kadang tamu kakung Mimah Putri Bapak Ibu ingkang sapunika sampun kepenan Prabu.
nuwun. Aja pak to. Sayang dapat to iki kok umek. Yen sliramu padha gelem kudu rasa urip iki kaya lakun ning roda ngisor dhuwur iku wis dinangka ora perlu padha anggar sula yen ing dhuwur aja lali padha yen ing isor aja banget ketula elingono urip mung saderma sumarah Gusti kang kuwasa wis sepira gedene sengsara golilo inantenan tambah drone rasa wekasatmu mandeg dadi coba triprakara kudu rezeki lan pati promanungsa tan bisa luwih bener ayo memuji kula warga amane ratu wis sepira gedene sengsara yen tinapa kanthi lega lilo kinantenan tambah drone wekasatmu mandeg dadi coba triprakara kudu rezeki lan pati promanungsa tak bisa ngawruhi luwih becik ayo do memuji kala warga maturaken matur gunging sembah panuwun